Wong umroh niku wong bejo, wong haji niku termasuk wong bejo. Mergo nyapa belione tas kondur saking tanah mulia, ya kuwi tanah Makkah, tanah Madinah. Boten wonten bumi niku sing ngalahne mulyane Mekah Madinah. Teng Mekah niku ngibadah beda yu karo ning Pakel karo nang Blitar. Ning Mekah ning Masjidil Haram niku dibanding ning kene iki lipat 100.000. Sapa wong ngibadah nang Masjidil Haram niku dilipat gandakan 100.000, Pak. Sampean ngatamne Quran pisan teng Masjidil Haram kuwi padha karo ngatamne Quran ning kene ping 100.000 to. Jenengan jamaah teng Masjidil Haram pisan kuwi padha karo jamaah di luar Masjidil Haram niku ping 100.000. Niki lek kula damel tahun ketemune 274 tahun, Pak. Awake dhewe jamaah nang Masjidil Haram pisan kuwi dilipat gandakan 100.000 dibanding liyane Masjidil Haram. Lho kaya ngene kok mulai gak ditasakuri to. Sampean Jumatan ning Masjidil Haram pisan kuwi padha karo Jumatan ning luar tempat niku 100.000 kali. Ketemune sekitar 743 tahun, Pak. Masya Allah. Sampean sedekah 100.000 ning Masjidil Haram niku dilipat gandakan 100.000 padha karo sedekah 10 miliar, Pak. Lho lek ngono umrah niku murah. Kapan awake dhewe iso sedekah 110 miliar? Kapan? Nek awake dhewe gak ibadah umrah, gak ibadah Masya Allah. Loh, murah. Wah, kalau tanggeti pinter Pak Mahmudi 33 juta. Ya Allah. Lah lek sampean niku nangko sedekah teng mriku kan kathah to pegawai-pegawai teng Mekah niku. TKW, TKI niku. Sing tukang ngresiki Masjidil Haram, sing tukang ngresiki Nabawi. Niku sampean lungi 100.000. Niku ganjarane padha karo sedekah ping 10 miliar. Sedekah 10 miliar. Kapan to awake dhewe iso ngatamne Quran ping 100.000 lho. Lho sampean ning Mekah kok maca Quran sampai khatam pisan kuwi dilipat gandakan 100.000 padha karo ngatamne Quran ping 100.000. Masya Allah. Sampean zikir la ilaha illallah pisan padha karo zikir ping 100.000. Subhanallah. Niku lek awake dhewe iso ibadah umrah utawa ibadah haji. Wong ning Mekah ya nek barang jenenge Ka'bah. Ka'bah iki disawang tok wis ganjaran. Yo. Sampeyan ning Mekah iki mentelengi Ka'bah wis ganjaran. Mula sampeyan ki lek salat ning Indonesia, mripate ki sunahe nyawang gen sujud. Tapi lek jenengan salat teng Mekah niku sunahe jenengan nyawang Ka'bah, Pak. Jadi enek barang iki disawang tok i ganjaran, siji Ka'bah. Loro Quran. Quran ki sampean sawang tok wis ganjaran. Aja salah paham, tusuk malam Jumat sing yasinan do menteleng. Saking mulyane Quran. Nomor 3 sing disawang tok ganjaran niku sinten? Wong tua sampean. Nomor 4 sing disawang tok ganjaran ngapunten sapa? Wong alim, kiai, ulama niku nyawang tok wis ganjaran. Jadi enek barang-barangnya disawang tok wis ganjaran. Salah satune jenenge Ka'bah. Niku jek ning Ka'bah, niku jek ning Masjidil Haram. Mangke panjenengan dijak malih teng Madinah, enten masjid namanya Masjid Nabawi, masjid Kanjeng Nabi. Lek ning Mekah ngibadah dilipat gandakan 100.000, lek teng Madinah dilipat gandakan 1.000. Jenengan ngatamne Quran ping pisan padha karo ngatamne Quran ping 1000. Jenengan sedekah 100.000 dilipat gandakan 1.000. Jenengan salat jamaah pisan padha karo jamaah ping 1.000. Apa malih mangke teng Madinah jenengan iso ziarah makame Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi dawuh sapa wonge ziarah nang kuburku wajabat lahu syafaati. Wong iki berhak untuk mendapat syafaatku. Inilah mulyane tanah Mekah, niki lho mulyane tanah Madinah. Pun muga-muga awake dhewe iso netepi ibadah umrah. Amin ya rabbal. Muga-muga panjenengan iso netepi ibadah haji. Amin ya rabbal. Nah,
Wong umroh niku Pak Mahmudi pingine mabrurah. Wong haji ki pingine mabrur. Lah umroh sing mabrurah, haji sing mabrur niku sing semerep mek Allah. Ning wonten kitab Bughyah didhawuhne tandane wong umroh mabrurah, mabrurah iki ditampa karo Allah sing laisalahu jazailal jannah, sing ganjarane iki mek swarga. Tandane wong haji mabrur, tandane wong umroh mabrurah niku mek sitok. Yarji'u minal umrah wa huwa mutakhalliqun bil akhlaqil mahmudiyah. Cocok karo jenenge. Tandane wong umroh sing ditampa karo Allah niku akhlake, ibadahe, kualitase lebih baik daripada sebelum umroh. Mek niku tandane. Sadurunge umroh wareng basa umroh sabar. Niku tandane ketampa umrohe. Sadurunge umroh ki cuwatil basa wis umroh loman. Jadi sing ngeruh jenengan ketampa utawa ora umroh ya awake dhewe. Sadurunge umroh ira tau jamaah basa mulih umroh seru wegep jamaah. Niku tandane. Tapi lek panggah ya iki wis biyen sadurunge umroh ya ora patek jamaah, mulih umroh ya ora. Maune sadurunge umroh ra tau ndres Quran, mulih umroh ya ora ndres. Niku jenenge sami ugi sami mawon, silit babi dientup. Mula sing ngeruh umroh jenengan ditampi utawa mboten, haji ini ditampi utawa mboten niku ya sing nglakoni. Sampeyan delok kualitas ibadahe, kualitas akhlake, kualitas morale kok lebih baik daripada sebelum haji, sebelum umroh. Wah kuwi hajine mabrur. Oh kuwi umrohe mabrurah. Niku didelok sangka kualitas ibadah dan didelok sangka akhlakul karimai. Lek ngibadahi lebih baik, lek akhlake lebih baik, ya berarti niku hajine umrohe ditampa kalih Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal. Nah, wong kundur umroh niku lek ndonga mandi. Mergo tak aturne wong umroh niku ya haji, niku dawuh Kanjeng Nabi. Lah wong haji ki dongane mandi, mergo nyapa kesababan dongane Kanjeng Nabi. Lha nggih, Kanjeng Nabi ki lek ndonga Allahumma ighfir lil hajj wa liman istaghfara lahul hajj. Gusti jenengan ngapura dosane wong-wong sing haji, dosane wong-wong sing umroh. Panjenengan kabulaken dongane tiyang sing njaluk donga kangge wong sing mulih haji, kangge wong sing mulih umroh. Mula wong mulih umroh, mulih haji ki dongane mandi. Mula ziarah umroh niku sing penting njaluk donga. Aja njaluk jilbab. Dongge aja njaluk sarung aja. Tapi kula winginane ya tasyakuran umroh mulih digawani sarung aku yo. Tapi aku ora njaluk diwehi, gak njaluk Pak Mahmudi diwehi. Ora njaluk, winginane ning Kediri ya ngono dikai serban, ora njaluk diwehi. Ning di Pak Mahmudi mau. Ora njaluk di mula jenengan lek ziarah umrah njaluk donga. Yang kedua, lek iso njaluk lek enek nyuwun Zam-zam. Zam-zam itu air istimewa. Enten dawuh Zam-zam ki lek diombe tergantung sing niat. Sampeyan ngunjuk Zam-zam kok niat ya Allah lantaran Zam-zam panjenengan paringono penyakit kula saras, insyaallah diparingi saras. Ya Allah lantaran ngunjuk Zam-zam panjenengan paringono kula enggal diparingi jodoh, insyaallah ndang diparingi jodoh. Jenengan ngombekne banyu Zam-zam nang anake Gusti, jenengan paringono barokah Zam-zam anak kula kali jenengan dadosaken anak sing salih-salihah, insyaallah kabul. Mula jenengan lek ziarah umroh, ziarah haji, lek diparingi nyuwung Zam-zam, Zam-zam ku jenengan niati sesuai keinginan panjenengan, insyaallah dikabuli kali Allah Subhanahu wa taala. Pun para hadirin niki ingkang saged kula aturne niki mangke sing donga Mbah Kaji kecil Mbah Mahmudi sing dongane mandi sampai kapan 40 dina. Mula lek Mbah Mahmudi nderek yasinan ku kon donga. Enek sing dawuh dongane mandi sampai wong kuwi gak nglakoni hubungan suami istri.
Golek setahun gak hubungan ya setahun mandi. Lah kari kuat apa ora? Ndak muat. Mas Mahmudi menika orang yang berjasa, yang pernah mempertemukan kula kalian Gus Idam. Akhirnya kula dadi viral. Niki tak enteni mbuh kok ora nempuk neh. Nggih barokah Mas Mahmudi kula malih laris. Kula niki wau siang ngaos manten teng Blitar sing ngundang kula bakul buah. Juragan buah. Kula mulih ya digawani buah rong kresek mau. Kene iki tukang audio engko mulih digawani apa ya? Inginane ngaji teng ngaji luweh Kediri iki ning ngene bakul kembang mulih ya digawani kembang, inginane ngaji ning Kesamben Blitar sing ngundang bakul Brambang mulih ya digawani, inginane nang Keromengan Malang sing ngundang bakul kerupuk mulih ya digawani, kalau nopo ngaji teng Batu daerah Apel mulih ya digawani, inginane ngaji teng Gandusari Blitar sing ngundang bakul sapi. Aku ya muni engko digawani apa ya, lah kok sing mburi mbuwengok letong. Iki sing ngundang Mas Mahmudi mosok huper sitok-sitok ra digawani iki engko aku. Para hadirin tiang kundur haji, tiang kundur umroh niku disunnahne walimah, disunnahne slametan. Bahkan lek tradisi Blitar niku mboten kondur umroh kondur haji, arep budal haji arep budal umroh niku ya slametan. Nggih wong arep budal umroh niku wong pakel lek arep budal umroh lek iso slametan. Siji untuk memastikan bahwa tetangga panjenengan mboten keluwen. Lho nggih sampean budal haji budal umroh tanggane keluwen ki ya ndak oleh to. Mula jenengan lek arep umroh niku slametan sik tanggane diundang dijak maem. Setelah jenengan berangkat ada kepastian lek tanggane panjenengan iki ora keluwen. Mergo enten seorang ulama besar namine Abdullah bin Mubarak niku ibadah haji. Mari menyelesaikan ritual haji piyambake sari teng Masjidil Haram. Nalikani sarip Abdullah bin Mubarak ini seorang ulama besar. Abdullah bin Mubarak niku jane putrane Pak Mubarak, Pak Lurah. Wong biasa niku Pak Mubarak. Pak Mubarak niku pendamelane tukang nunggoni kebun anggur. Jadi melu wong sugih di kebun anggur ombo, Pak Mubarak itu tukang nunggoni. Pirang-pirang tahun. Suatu hari majikane iki mara, Pak Mubarak aku pundhutno anggur sing legi. Dipundhutne niku mboten legi, Bu. Kecut Pak Mubarak, dipundhutne malih panggah kecut sampai 3 kali iki panggah kecut. Akhirnya majikane iki muni lho, Pak Mubarak sampeyan pirang puluh tahun nunggoni kebun anggur iki lho. Apa ora ngerti to ndi anggur sing legi, ndi anggur sing kecut mboten. Lho apa awakmu ora tau ngrasane anggur sing kok tunggoni mboten. Lah nyapa lah jenengan ngengken nunggoni ya. Jadi enek uang ki saking jujure niku Pak. Nyambut gawe nunggoni kebun anggur iki lho. Urung tau roh ngrasakne anggur, mergo kongkon nunggoni, masyaallah ki lho. Bapak ki lek jujur, anake ya dadi saleh. Ki lho nunggoni kebun anggur lho puluhan tahun ora tau roh rasane anggur. Lek ning pakel kok enek lo ngarit isine suket campur semangka barang lho. Wong ki teko ning isor tewel. Lho kok rewang lho kok mulih lho kok ngentit iwak to. Wah, angel duwe anak soleh iki. Anak ning kene wong rewang tukang ngentit iwak. Ketoke wong seragam ketoke. Jadi orang tua yang hebat akan melahirkan anak yang hebat. Jadi Abdullah bin Mubarak ya anake wong biasa, tapi menjadi tokoh
agama, alim alamah, wali kondang di zamannya, karena lahir dari seorang bapak yang hebat. Mula bocah mbiyen iki sing diwedeni lak bapake to Pak Lurah. Zaman cilikane awake dhewe taun 80 iki bocah iki lek nakal ngene, hayo nakal tak omongne bapakmu, wedi. Mergo bapak iki kena dicontoh gak nakal. Ayo geluto, terusno. Tak omongne bapakmu, wedi mergo bapake kena dicontoh gak tau gelut. Biyen ibuke lek ngongkon, ayo siram lho ora ndang budal, tak omongne bapakmu lho. Wah, biyen iki kalimat tak omongne bapakmu ki jan digdaya tenan. Mergo bapake kena dicontoh, "Hei langgar, lho ora ndang budal, tak omongne bapakmu wedi." Duh, nyolong jambu mudun, ora mudun tak omongne bapakmu, mudun wedi. Mergo bapake kena dicontoh gak tau nyolong jambu. Bapak saiki ruwet tok lho, nyolong jambu mudun, ora mudun tak omongne bapakmu. Lho kok malah jawab, "Sama ngomongne lha niku to bapak ning dhuwur nggo kresek niku." Di bapak iki tenan. Wah, awake dhewe lek pengen duwe anak apik tenan, bapake kudu apik tenan. Ini Abdullah bin Mubarak iki pancen wali kondang, alim alamah. Niku nglakoni ibadah haji, lajeng mari ritual haji niku sare teng Masjidil Haram. Basa sare iki mimpi enek malaikat loro mudhun kok langit. Lah malaikat loro niki omong-omongan teng sandinge Abdullah bin Mubarak, "Kat nyapa? Taun niki sing haji enek wong pira? Wong 6.000. Wong 6.000 sing haji kuwi sing ditampa pira? Blas." Duh. Sitok ora nek sing ditampa ora. Lah terus malah aneh iki enek wong ora haji ning malah hajine ketampa. Gara-gara enek wong ora haji, hajine ketampa, akhirnya wong 6.000 wong iki kabeh malih ketampa hajine. Barokah wong kuwi. Sapa? Pak Muafik, tukang jahit sepatu. Wong kuwi ora haji ning malah hajine ketampa. Bar ngoten Abdullah bin Mubarak tangi. Ning dalam mimpinya iki dikai alamat karo malaikat, digoleki karo Abdullah bin Mubarak. Kepanggih, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Napa jenengan namine Pak Muafik?" Enak sing dawuh Pak Muafak, fake di kasroh. "Nggih." "Napa jenengan tukang jahit sepatu?" "Nggih." "Napa ngamal jenengan kok mboten haji malah karo Allah ditampa hajine?" Terus piyambake cerita, "Kula niku tukang jahit sepatu pirang-pirang tahun, kula niki nglumpukne dhuwit pengen munggah haji. Akhirnya dhuwit kula nglumpuk sekitar 300 dirham, niku wis cukup kula damel budal haji. Akhirnya cara tak niki kula daftar haji, akhirnya kula ajeng budal haji, bojo kula niki meteng. Lha kok tangga kula ki goreng iwak. Kula ajeng budal haji, bojo kula muni ngene, "Ya, aku kok nyidam karo ayam goreng, omah sebelah goreng iwak. Sadurunge tindak haji, tolong sampean jalukne." Akhirnya tenan Pak Muafik niku mara di tanggane, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Bu, jenengan apa goreng iwak?" "Nggih." "Kula nyuwun sak potong mawon, bojo kula nyidam niki, kula badhe budal haji." "Lah kok tanggane muni ngene, Pak Muafik? Ayam sing kula goreng niku halal kangge kula, tapi haram kangge panjenengan." "Loh. Lha kok saged?" "Kula niki Pak Muafik pun 3 dina mboten maem. Anak kula ki bendina nangis keluwen. Niki kula bendina nggodhog. Niku kula salap ning ompreng niku. Anak kula tak omongi le durung mateng. Lah sing kula dang watu kok." Akhire kula metu ka omah, ning dalan nemu batang pitik. Akhire kula resiki, kula ombah, kula beteti terus kula goreng, niku wau batang. Karena kula kepeksa gak ndek panganan, akhirnya niku batang kula masak, niku halal kangge kula, tapi haram kangge panjenengan. Akhirnya Pak Muafik menangis, wangsul duit 300 dirham sing arep ge budal haji Pak Lurah, dikekne tanggane. "Nyoh, wis aku ora sida haji, duit iki gawe makmu sak keluarga." Gara-gara mikirne tanggane, dhuwit 300 sing arep digawe budal haji disedekahne tanggane, niki malah hajine ketampa tanpa haji.
Mula panjenengan nek arep budal umroh haji tanggane diundang, meyakinkan lek tanggane niku wareg. Tanggane iki wis dikai maem, ngono lho. Dadi lek arep haji umroh niku slametan yu. Hei, slametan. Pinginane Pak Mahmudi arep budal slametan apa ya? Slametan. Sing nomor loro nyapa to arep budal haji budal umroh kok slametan nggih. Sebagai media untuk meminta maaf. Mergo wong umroh karo wong haji ki kemungkinane loro. Enek sing balik, enek sing ora. Dhe wong haji umroh ki mek loro kuwi, enek sing balik, enek sing ora balik. Nek sing balik aman umpama duwe dosa sik iso njaluk ngapura, lah sing ora balik kuwi. Lho lek jenengan arep budal umroh tanggane diundang terus njaluk ngapura dene ora balik. Kan wis gak dibeban karo tangga. Wong malah jane Pak Mahmudi wong umroh haji ki sing apik ndak balik kok. Duh. Jeng Nabi ki garansi khamsatun wajabat lahumul jannah. Enek wong 5 sing digaransi karo Kanjeng Nabi. Direkom karo Kanjeng Nabi, dipastikan karo Kanjeng Nabi mesti mlebu swarga. Wong 5 niku maceme. Nomor 1 almar'atu sholihah almuti ahli zaujiha. Wong wedok sing apik karo Allah tur karo sing lanang bekti niku mesti mlebu swarga. Ada satu pintu Bu sing kena jenengan liwati mlebu swarga, apa? Bekti suami. Wong wedok iki sregepong ibadah tapi lek karo sing lanang tukang getakan, wilah wangi swarga dikunci rapet. Enten teng mriki wong wedok tukang getaki sing lanang. Wonge ya teko. Ketoke ning isore wit nangka ketoke. Lho sakniki golek wong wedok bekti karo wong lanang yang ngele masalah. Ki sing rawuh ki sing basa karo sing lanang karo ora akeh ndi? Blas. Nitoke nek enek. Nek enek. Lek karo Pak Lurah ki basa. Lho, tau ditukokne apa karo Pak Lurah sampean? Hei, sampean tahu pisan itu kok BH. Lho suami panjenengan kok ora ngapa njaluk omah digawekne. Njaluk mobil motor tukokne, gelang kalung klambi tukokne. Kok ora ngapa sampean? Njaluk jilbab robani tukokne, robina tukokne. Lemari S1 pintu, 2 pintu sampai sing ndak enek pintune ditukokne. Ora ngapa sampean? Njaluk gelang tukokne, kalung tukokne, njaluk binggel iki lho sak klintinge pisan. Saking sayangi karepe lek sampean mentu bojo sampean ben krungu klinting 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 klinting. Apa gak diwehni sampean? Sawah sak parine PN, tegalan sak tandurane PN. Omah sak isine PN, Dik, kandang sak isine PN, Dik, kamar sak isine PN, Dik, dompet sak isine PN, Dik, kandang sak isine PN, Dik, sampai suwal sak isine. Sampai isine suwal lho diwehni. Padahal bojone sampean sing dieman isine suwal kok ero. Aku tak takon bojone sampean ki lek ngising ning kali sing dibekem apane jajal? Bu. Basa nggih. Wong wedok sholihah iki siji lek ngendikan karo sing lanang basa. Sampean basa karo Pak Lurah lho, ya no, beliau pemimpin. Islam mengajarkan kita hormat kepada pemimpin. Tapi suami panjenengan juga seorang pemimpin. Oh, dieling-eling. Dik, dalem Mas. Kopi Dik, oh nggih siap Mas. Sampeyan ro gawene kopi ganjaranmu ting telecek pisan. Lek nyeluk Mas aja Kang. Kaya kancane ngarit iki malah enak sing seragam nyeluk sing lanang kek bareng kuwi. Nanti tekek ora lagi mulih kek. Lha masamu bojomu tekek apa piye? Mas. Hei. Kuwi batin kono terus omong ngono kuwi terus kuwi. Apa ayah, ibu, bu, dalem ya. Apa mama, apa bunda, bunda, dalem Pak Nda. Kopi bunda siap Pak Nda. Apa mama, papa, monggo saling memuliakan. Ma, dalem Pak. Nek sing kowenyi ora sugih kok mama papa. Lho mangsamu mama papa kudu sugih, melarat yo oleh. Cuman kaca elek ora sugih ora pantes. Papamu ning dinduk nimpal letong. Mama derep.
Oleh tapi ora pan. Oleh nyapa? Apa abah karo Umi dalem bah kopi mi siap bah lho. Kadang nek sing kuwengi ora kiai kok abah karo Umi. Lah rumah samu abah karo Umi kudu kiai. Wong biasa ya oleh, cuman nek ora kiai ora. Abahmu ning nduk, abah tasih otok. Lah Umi niko ngrikap togel. Basa nggih. Hei, basa. Basa. Lha wis diomongi mek menteleng ae. Basa. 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 Deh lagi tas mulai kok mulih kowe. Aja mulih. Ya Allah, cik tas mulai mulih. Lah nek kresekmu kok kuwebek to yu? La ilaha illallah. Wes iki jenek sing mulih iki nek sing mulih sitoke tak dongakne sing lanang wayuh. Berarti nek sing mulih marne rondo kuwi. Lho ora balik iki wonge terus iki. Ya ora wedi iki itu. Nomor 2 Bu, jadikanlah pintu perempuan solihah sebagai jalan menuju surga. Tandane wong wedok solihah sing nomor 2 lek ning ndi pamit. Iki mau pamit apa ora? Pamit. Ya, kula badhe pengajian, heeh. Ya, kula badhe teng peken, heeh. Ya, kula badhe teng antru, heeh. Ya, kula badhe teng Tulungagung, aja, ya aja budal. Pamit. Hei. Pamit. Dindiane wong wedok metu ka omah ora pamit sing lanang, iki gak diridani pangeran, gak diridani Allah. Lek Allah gak lilo ya ora ning barokahe. Ngono lho, pamit. Aja kaya wong genku ora tau pamit, gelem pamit lek ninggal memean tok. Mbok ninggal memean pamit ya mendung, awas ekor ning pasar, sampe kudanan tak tunyo ndasmu lho ya kowe ngono. Nomor 3 tandane wong wedok salihah apa? Lek enek apa-apa sing lanang dideleh ngarep, Bu. Bu. Yo sida nderek rekreasi apa ora? Sampeyan jawab ngene, "Sik, tak matur bapake cacah. Lek karo bapake cacah pareng aku nderek, lek ora ya ora." Lho, sing lanang deleng ngarep. "Mbak, sida nderek ziarah apa ora?" "Sik, tak matur bapake cacah. Lek karo bapake cacah pareng aku nderek, lek ora ya ora." "Mbak, sida umroh apa ora?" "Sik, tak matur bapake cacah. Lek karo bapake cacah pareng aku nderek, lek ora ya ngono lho." "Mbak, sida nderek arisan apa ora?" "Sik, tak matur bapake cacah. Lek karo bapake cacah pareng aku nderek, lek ora ya wis salihah." Aja kaya wong-wong kuwi, "Mbak, sida melu arisan sida, melu pira 5. Gak pamit bojomu to." Apa bojoke manut karo aku. Kuwi jenenge wong wedok PKK, pekok. Bu. Mula sering kula aturne wong wedok iki ndak patek oleh metu ka omah, mergo ning jero omah iki golek ganjaran penak. Sampeyan oleh metu ka omah lek ngaji ngeten iki lho. Lho enek dawuh ngeten iki sampeyan amale ndak usah ragat, Bu, ning ganjarane gedhe. Ndi enek wong wedok kok gelem salaman karo sing lanang, nalikane salaman tangane sing lanang dicekel cek diambung seruput. Iki ganjarane padha karo ngambung Hajar Aswad. Wis. Hajar Aswad iki watu ning Ka'bah lho, Pak. Sampe nek rono umroh dawuh Mbah Mahmudi niku ragate entek 33 juta. Lho. Hajar Aswad iki watu ning Ka'bah, nek sampean rono umroh kuwi 33 juta. Sama lek haji kuwi sekitar 20 juta, saiki antri 26 tahun. Lha tibane sampean ning omah duwe Hajar Aswad dhewe-dhewe. Ora usah umroh, ngambung tangane sing lanang kuwi lho. Padha karo ngambung hajar. Enek ulama sing dawuh ki makna murate ngene lho, endi-endi enek wong wedok gelem salaman karo sing lanang. Kok tangane sing lanang dicekel cek diambung seruput, kuwi ganjarane padha karo kaji, ganjarane padha karo umroh. Wis. Yo. Ya, kula badhe teng peken, heeh. Pundi astane ya? Cek.
seruput kaji. Enak. Ya, ngapa kula badhe pengajian. Pundi astane ya? Cek. Seruput kaji. Lek Pak Mahmudin tek 33 juta awakmu engko iki lho gratis. Besok sing lanang iki lek Bu Lurah rawuh. Lek sing lanang arep budal ning kantor, tase cepakne, helme cepakne, jakete cepakne, tutne kok emperan. Bari ngono diomongi goyah jakete, goyah helme. Ya ngatos-ngatos tulung agung dalane rame, heeh. Nggo niki tase ya, heeh. Pundi astane ya? Cek. Seruput kaji. Sing lanang arep budal ngarit. Lah rumangsamu wong sugih tok. Sake karo arite cepakne tutne kok emperan, goyah sake goyah arite. Atos-atos ya lek ngarit, wingi tak delok kok isine mboten suket tok kok nek telone to ya. Samane jane ngarit apa bajing nih. Sepurane Dik, sepurane kok bendina. Aja dibaleni ya, heeh sepurane. Pundi astane ya? Cek. Seruput kaji. Sing lanang arep budal macul, pacule cepakne, tutne kok emperan, goyah pacule. Atos-atos ya lek macul. Wong sak pakel kok dol ngerasani jenengan nyapa? Terus jenengan kok kerep mindah galengan to ya? Ora galengan kok nyolot. Dosa lho ya, kepacul kok sakmono mbane. Ya wis sepurane. Pundi astane ya? Cek. Seruput kaji. Yo. Yo. Wonge balik to. Alhamdulillah. Ya Allah. Balik wonge ya Allah yo. Masya Allah. Selamat tim. Aja nek sing mulai. Ya Allah alhamdulillah balik mo yo. Walah mek ndeleh kreseke mau to. Ketoke wis oleh akeh. Oh. Mengke diamalne nggih. Ora usah ragat ganjarane gedhe. Wis sampean mulih dhisik, lawange dibuka, ngenteni sing lanang ngadeg ning tengah lawang. Ketok sing lanang teko ndang disambut, wahai suamiku. Pundi yah astane? Bojomu mek menteleng. Mbok cedhek kowe bar pengajian ngene Pak Mahmudi kok malih pekok. Wes muga-muga sing rawuh menjadi istri yang salihah. Enek wong 5 yang dipastikan masuk surga Rasulullah sing dawuh. Yang pertama, perempuan yang salihah, taat kepada suami dan ibadah kepada Allah baik. Yang kedua, orang yang pasti masuk surga, al-waladu al-muti'u liwalidayh. Anak sing bekti karo wong tua loro ni. Ada satu tiket yang memudahkan kalau karo panjenengan untuk masuk surga, ya kuwi bekti karo wong tua loro. Kula sering kali matur teng alam donya ki wong sing paling mulia niku wong tuane dewi-dewi. Kanjeng Nabi sampai dawuh, ridallah fi ridal walidain wa suqtullah fi suqtil walidain. Ridane Allah kuwi dideleh nang ridane wong tua, murkane Allah kuwi dideleh nang murkane wong tua. Sehebat apapun anak lek wong tua gak lila Allah melu mboten. Wis to sampean dadi wong pinter, gelarmu tumpuk-tumpuk, profesor, doktor, insinyur, MSc, komplit sak WC-ne pisan. SHMH komplit sak BH-ne pisan. Sampeyan dadi wong pinter, gelare tumpuk-tumpuk, wong tua gak lila, Allah melu mboten lila. Mending gak duwe gelar, men duwe gelaran karpet, tapi wong tua lila, Allah melu. Sampeyan dadi pejabat ngapunten, dadi lurah, dadi camat, dadi bupati, wali kota, gubernur, lek perlu genteni Pak Prabowo dadi presiden, tapi wong tua gak lila, Allah melu mboten. Ngapunten, mending dadi tukang golek rosokan tapi wong tua lila, Allah melu. Lho, tek uripe anak cekel wong tuwek. Lho nggih, sampeyan dadi wong sugih donyane entek. Nggih bangun TPQ ahli sedekah, bangun masjid madrasah diniyah. Sampeyan dadi wong ahli sedekah,
wong tuwek gak lila, Allah melu mboten lila. Mending nukokne cenil bapak ibuke entek 2.500, bapak ibuke lila, Allah melu. Lho lak entek to uripe. Sampeyan dadi wong ahli ibadah, salat mesti jamaah, dari Quran istiqomah, tahajudan istiqomah, salat duha istiqomah. Batuk mau ngucap ireng susun 28, ahli ibadah, tapi wong tuwek gak lila, Allah melu mboten. Mending mijeti bapak ibu suwine 5 menit, bapak ibu lila, Allah melu lila. Di atas bumi ini fi hadzal zaman wong sing paling hebat wong tuane dhewe-dhewe. Loh, Kanjeng Nabi iki duwe murid namine Alqamah Pak Lurah, meh kepleset sedo gak ngonekne kalimah la ilaha illallah mergo gelakne ibuke. Kaya ngono kuwi lho. Yo. Nyapa to sampean dadi wong tua hebat, pancen uripmu ki mek entek ge ngurusi anak kok. Sampeyan arep turu mikir anak, tangi turu mikir anak sampai turu ngimpekne. Apa to sing gak kok wehne lek urusan anak? Njaluk motor kok tukokne, mobil kok tukokne. Njaluk nggekne omah tukokne. Lho saking apike Pak Mahmudi, putune iki lho sampai diakekoi. Lho lha hebate Pak Mahmudi ta. Iki sing wayahe ngakekoi kan yo anake Pak Mahmudi ta. Tapi karena Pak Mahmudi iki beneh karo anak, sampai anake anak kuwi lho. Iya apa ora? Lho sampe nek ngomongne anak iki nyawae kok wehne oleh sing njaluk anak. Lho, tangga kula ki winginane yu, anake wedok ki mati. Bapak iki seminggu nangis. Gak meneng, entuk 2 dina kula nglayat, Pak Lukman anak wedok kula ninggal. Cara nyawa kena dijolne Pak Lukman, tak ijolne ben kula sing mati pun anak kula. Ya Allah. Tibane sampeyan iki lek urusan anak, kok motor, kok mobil, nyawa lho kok lungne. Sampeyan kok duwe anak loro gak mari-mari, sampeyan wani kok ngijolne penyakit iki. Lho sampeyan di anak digorono ora mari, sampeyan wani Gusti. Lek penyakit kena dipindah-pindah mawon penyakit anak kula teng kula. Mpun anak kula sing lara ben kula wani kowe yu. Apa gak kowe anak yu sampe sendok lho kok jenenge anakmu. Mangkok kok jenenge anakmu, piring gelas kok jenenge anakmu, cowek kok jenenge anakmu. Kuwi mergo sayang apa samarilang aku ora ngerti kuwi. Mula anak-anake Pak Mahmudi sampean kudu apik karo abah sampean, karo ibu sampean, itu orang yang berjasa teng panjenengan. Pak Mahmudi direwangi kaya ngene iki kan kangge anak to iki. Yo. Sampai winginane tampil ning Jember barang beh. Ya Allah, kuwi kangge awakmu, Nduk. Oi. Mula mantu bareng aja sampai wani karo maratuwa lho. Sampeyan dadi mantu ora kangelan kok. Lah bojomu sing gedhekne ya Pak Mahmudi kok wis gedhe dilungne sampean belas ra kangelan kok. Lho sing nyekolahne ya Pak Mahmudi, sing nguliahne ya Pak Mahmudi. Biyen lek ngising-ngising nyewoki ya. Ya apa ora lek lara sing nyuntikne ya. Lha tenan lho ki sing dadi mantune Pak Mahmudi tenan. Pak Mahmudi batin terus. Kuwi cahe nek ulah denger ulah cahe. Lho bojone sampean iso gedhe iki mergo dimiki ibuke 2 tahun kok. Gek sampean belas ra tau ngemiki. Ora penak temantu iki, ya ora yu. Gek ngono iki mas kawine mek 100.000 biyo murah. Gek digesak lawase, beh ngono kok karo maratuwa wani lho. Lho tenan Pak Lurah, mek 100.000 gesak lawase lho. Ora jan murah winginane artis sak jame 80 juta kok. Lho tenan lho gek anake Pak Mahmudi tak sawang yo ayu-ayu, gek mek 100.000. Lho kuwi cara karo agama oleh Pak Mahmudi aku wani 30 juta kuwi. Batine mantune Pak Mahmudi cangkemmu ngomong apa kuwi. Lho tenan mantu ki kudu bekti lho karo maratuwa. Lho sampean apa iso ngijoli kebaikane maratuwa? Lho tenan ki sing dadi mantu. Sampeyan iso to ngwehne anak sampeyan ning maratuwa sampeyan? Gak iso. Tapi lek maratuwa sampeyan iso ngwehne anake nang sampeyan.
Mula kula iki karo maratuwa ya benek. Ya ngelingi kula yo. Aku ora nyapa-apa mbok gedhe diwehne aku kok. Mbok aku biyen mas kawine mek 100.000 Pak Lurah. Gek sampai saiki wis 26 tahun tak olak-alik ya oleh. Lah ora jan penak, lha ngono kok mantu wani karo maratuwa. Niki nenek yo mantu wani karo maratuwa. Wong ya teko. Ketoke tukang konten ketoke. Lho, tenan. Wis ta urip ning donya apik karo wong tuane dhewe. Mergo wong tuwek iki uripe entek ge ngurusi Lho nggih to wong sampeyan repot awit anak rong lair wis repot to. Kowe gak kelingan to yu. Kowe sampeyan repot mulai anakmu rong lair wis repot. Mosok ora kelingan to yu. Sampeyan rabi 3 sasi lho. Mangan apa-apa balik, mambu apa-apa balik lho. Kelingan apa ora? Dilak dilu. Nah, akhirnya karo sing lanang terning ini bidan diperiksa nih untuk 10 menit diperiksa. Bojo sampean diceluk, Mas, dalam Bu Bidan selamat istri panjenengan hamil 1 bulan. Duh. Mas, ibu juga gampang digetaki, mbake, dikai maem sing enak, sing bervitamin. Engko lek kok getaki susah, lek susah tumus sing bayi sing dikandung. Karo anu ya Mas, tiap bulan terno rene tak kontrole kandungane. Pah, anak cek saulane wis repot kaya ngene. Akhire tenan mulih takoni karo ibu enduk sidane lara apa kowe kok dilak-diluk mutah. Anu Bu, kula meteng saulan, alhamdulillah. Beneran rumah tanggamu bindang ayu bindang jenjem, Nduk. Mulai saiki tenan aja gampang ngelokne wong, aja gampang maido wong, aja gampang fitnah wong. Engko tumus ning bae sing kok kandung. Karo bojomu omong ngono ya Nduk, kon leren, aja gampang mateni kewan ya Nduk. Aku gak kepengin putuku lahir cacat. Tenan, mula bojomu aja gampang mateni kewan. Mula kon leren nek kerja ning jagal potong ayam. Mulai sesuk kon melu Pak Mahmudi ae ya Nduk. Tak omong, iki koyo ngono iki lho. Karo iki pesene wong pakel Nduk, tenan gondelono. Selama kowe meteng, tenan aja pisan-pisan nglangkai alu ngadeg ya Nduk. Kayak ngono iki lho. Kayak ngono lho sampeyan iki. Wih, tenan. Tak ulan dadi 2 wulan, 2 wulan, 3 wulan. Iya, tambah repot. Rabi 3 wulan mantune ceteluk karo Pak Mahmudi le, dalem Pak, iki bojomu meteng 3 sasi. Wong wedok lek meteng 3 sasi dilungkas ditiupne roh. Ditulis nasibe bejo cilok ana rezekine patine. Mula slametono, kono ndang blonjo ning pasar, iki jenenge telonan. Kowe kudu ngerti le, pakel karo selopura ki beda. Ning pakel kuwi le telonan paling titik undangane wong 400. Yo, bojomu ki mripate mek ketip. Lah piye wong nyak apa? Akhirnya dia tenan lho ngomongne wah anak iki kan. Akhirnya nyedeki sing wedok, "Dik, kon slametan undangane 400." Lah pripun Mas? Lah kowe roh dhewe hawane bakul cilok ya mek ngene iki ae. Lah terus pripun piye lek gelangmu ae didol? Adol gelang belani. Mari telonan leren beyuh tingkepan celuk neh. Le iki bojomu wis meteng 7 sasi, sirahe bayi wis mudhun, wis malik. Malik iki krama inggile tingkep, kono disyukuri jenenge tingkepan. Kowe kudu ngerti le, pakel karo selopura ki tingkepan beda. Ning pakel kuwi tingkepan paling titik undangane wong 750. Iya, yo bojomu ki mripate mek ketip bakul cilok amen numplek kae. Nyedeki sing wedok kon slametan neh Dik karo bapak undangane 750. Lah pripun Mas piye lek kalungmu ae didol? Adol kalung belani. Akhire meteng 9 sasi yo krasa lek arep babaran. Adek wong babaran iki bejo-bejan. Enek sing ngeden tok. Ngono ki metu enek. Yo tepak sampean kok yo angel to yo. Bolak-balik ngono ki metu ndase tok mlebu neh terus nduk akhirnya gak metu celuk nih dukun bayi dipluruti ndak metu celuk nih bidan disontik perangsang gak metu akhirnya bidane angkat tangan anu Bu jenengan beto teng Blitar mawon gini dokter Bambang dokter spesialis kandungan melayu nang Blitar diperiksa 10 menit sing lanang diceluk Mas mriki
enten apa dokter bisa ndak bisa harus dioperasi sesar. Kira gak dioperasi bahaya kanggo ibuke, bahaya kanggo bayine. Akhirnya sing lanang dengan gagahnya, pinten dokter biayani 10 juta. Tanpa maca bismillah yu bojomu tanda tangan rek nyapa bilani anak. Mulih ning pakel iki kaya keterak angin yu. Lah duwe otot. Leyang. Nek apa-apa. Akhirnya teko omah takoni karo mertuane, bojomu piye le? Kedah dioperasi, Pak. Lah terus piye? Lah nggih niku lho, Pak. Lah ora nek terus dioperasi ki piye? Lah nggih niku lho, Pak. Ora genahe piye kok lah nggih niku. Biayane, Pak. Lah terus pira? Lah nggih niku lho, Pak. Lho kok lah nggih niku? Pira? Lah nggih niku. 10, Pak. Lah terus piye? Lah nggih niku lho, Pak. Kok amen lah nggih niku. Lah piye le? Biayane, Pak. Piye kula mboten gadah. Lah terus piye? Pripun lek ngambil sertifikat lemah? Mbok ki apa ngambil BRI? Maratuane menteleng menyuk men waya anak kok nyilih sertifikat gak iso. Akhirnya ngebel koncone Blitar, koncone Selopuro, Bro. Jadi aku mau adol sapi, tak utangi ya ora apa-apa. Piro bro, iki dinyang 10, aku njaluk 11. Wes utangan 11. Melayu nang Selopuro ngutang sapine koncone 11 juta. 10 menit didol payu 10 juta, rugi 1 juta ndak masalah. Belani nggo duit 10 juta dikekne dokter spesialis kandungan, langsung anake karo ibuke digo mulih nang pakel. Ya Allah, dengan bangganya aku dadi bapak, aku duwe anak. Wagek mlebu omah diomongi karo Pak Mahmudi, le brokohan le. Lho, wong tuane awake mali brokoran pasaran setahunan terus gak leren ngeragati anak sampai sekolah TK. Pah, tambah mumet mergo sekolah ki paling larang TK. Lah nyapa mergo mboke melu sekolah. Anake sangu 5.000 cukup, mboke 50.000 mergo ngeterne anake karo goleki etek. Anake tukokane pedami ini gelem mboke njaluk vario. Aku gelem ya ngeterne anakmu pokok nungkokne vario. Anake seragame loro cukup, ibuke 7 mergo ngeterne anake karo tampil. Loh, sekolah ki paling larang TK, mari TK SD SMP SMA kuliah. Yo nibonangi Pak Mahmudi ngeragati anake kuliah. Enek sing adol sawah nyewane sawah, Masya Allah. Enek sing adol beda motor, akhirnya 4 tahun mari kuliah sampean ditelepon, Pak Bu ya indak Malang nyapa nduk kula badhe diwisuda. Sampean melayu nang Malang gawe kelambi apik, teko kono petuk anake diapakne. Ya Allah, mek dijak foto. Leh mung kangelan ngragati anak mek dijak foto. Mula aja gumun lek ning pakel nek wong macul gawe kaos SMP 1 ngantru. Leh mung kangelan ngragati anak mek dijoli kaos. Ngono ku ya Pak Mahmudi ya trimo. Ya Allah, mari kuliah 4 tahun lah kok lagi ambekan mulih nggawa gendaan. Napa nduk kuwi? Ya iki pacarku. Napa jenenge? Lukman. Tahni Selopuro. Nyapa bocah rene? Ya, nikahkan kami berdua. Jangan pisahkan kami berdua. Kami terlanjur berjanji sehidup semati. Andaikan dia bunga, aku menjadi kumbangnya. Andaikan dia menjadi kloset WC, aku menjadi tainya. Andaikan dia menjadi air yang mengalir, aku menjadi si kuning di atasnya. Kemana dia pergi, aku ikut. Akhirnya dirabekne, Nduk. Wah, biayane rabi akeh, mari dirabekne leren dereng. Wong tuane jek melu mikirne penggaweane anak. Wis bapak ibuke sawah yo mbok kon garap sawah lek pitike akeh kon ngopeni pitik lek tokone gedhe digekne toko. Lek sound sisteme akeh ya kon ngopeni sound system. Mari oleh penggawean leren dereng. Jek melu mikirne gawe omah anak. Pak Mahmudi bolak-balik takon tanggane, "Yu ndak nek lemah didol." Nyapa Pak Mahmudi, "Alah arep gekne encok-encok nduk iki lho." Mari digekne omah leren dereng. Wayahe bapakmu leren lah kok bleki putu. Lah kok mbok kongkon ngakekoi. Lah Pak Mahmudi, wis muga-muga sampean panjang umur barokah. Lho mula awake dhewe karo wong tuwek iki sing taat, Bu nggih. Oh, sing jek wong tuwek dopeni sing apik.
Carane ngopeni wong tuwek aja gampang gelakne, engko lek wong tuwa gelo Gusti Allah melu. Wis omong sak omong hati-hati. Nomor loro aja hitung-hitung, aja pelit. Sampe lek karo wong tuwek pelit, Gusti Allah genten. Sampe lek karo wong tuwek gak hitung-hitung, Allah genten gak hitung. Wis sampe lek karo wong tuwek sing los. Yo. Los. Sampe lek los Allah ya genten. Singko mulai diparani, mbok mulai saiki rasa mikir listrik apa jari aku. Mbok listrik entek pira sak ulan 300 ton wis saiki rasa mikir apa jari aku. Mbok nyapa ton sesuk melu warisan, melu 5 sing bayari aku lek betok pen. Jo pelit-pelit awakmu. Besok diparani, mbok sama ini karo bapak saulan beras entek piro? Mek 15 kilo tak cukupi. Lauk pauke 600 tak cukupi. Hoi. Ramadan diparani, mbok rasa mikir sahur, rasa mikir buka apa jari anakmu. Oh no, aja cetil. Mbok wis rasa mikir jajan lebaran apa jari aku. Tak cukupane meja sakmene iki apa jare aku. Iki klambine ibu 3 setel, bapak 3 setel. Ngono lho. Nya iki 20 juta ge persiapan lebaran. Wer. Aku erung tahu kok. 20. Deh, tenan. Wis muga-muga sing rawuh dadi anak sing berbakti kepada kedua orang. Sing nomor 3 wong sing mesti mlebu swarga wal mutawafa fi tariqi Makkah. Wis. Enek uang budal ning Mekah mbuh kaji mbuh umroh kok mati ning dalan kuwi mesti mlebu swarga. Enek uang pakel budal umroh budal haji lagi metu teko omah mati swarga. Wis teko Sukolilo mati swarga. Wis teko Mekah urung lakoni ritual kok mati swarga. Wis melakukan ritual umroh kok mulih ning dalan mati swarga. Mula wong umroh ki sing apik ndak mulih. Mergo lek ndak mulih mesti mlebu. Jane Pak Mahmudi sing apik sampean ndak mulih. Lek mulih urung genah. Mergo wong mati ning Mekah perjalanan ning Mekah ki mesti mlebu swarga. Yo. Lek ngono sok taun ngarep lek nek wong pakel budal kaji didongakne muga-muga ora iki sing arep budal mbaten cangkemmu ngono. Lho, sampean iki lek mulih malah rong genah, tapi lek ora mulih mesti mlebu. Mbah Maimun Zubair ki mlebu swarga, Pak. Mergo nyapa sedo ning Mekah. Lho mula kiai-kiai mbiyen ki lek tindak haji, tindak umroh berharap mati ning kono. Mergo wong mati mulih kok Mekah iki mesti mlebu suwar. Endi Pak Mahmudi mau? Piye budalnya terus gak mulih apa piye? Ngono ki nek sing batil lek jenengan pripun Pak Lukman nek cara aku ya mulih. Lah nyapa anakmu nyok nyek nama. Tenang. Dadi nek wong 5 sing digaransi karo Kanjeng Nabi niku pasti mlebu swarga. Salah satune ya ki wong sing sedo ning perjalanan nalikane beliau tindak nang Mekah mbuh haji mbuh ibadah Mula wong kaji ki sampean sok lek kaji milih-mulih apa oyah? Oyah. Lho tenan. Sing nomor 4 wong sing mesti mlebu swarga wa man adzana fil masjidi mim masajidillah. Wong sing sregep adzan teng masjid sanga pira-pira masjid Allah. Wong sing sregep adzan teng musala sanga pira-pira musolane Allah niku mesti mlebu swarga. Mula ning donya iki bapak-bapak ora usah duwe ngamal ndaki-ndaki sregep adzan iki lho. Kena gawe jaminan mlebu swarga. Tapi sak jamaahe lho ya sak salate lho adzan tok. Bar adzan klithih-klithih mulih nyapa bro kok ora jamaah dari Pak Lukman kok adzan tok pekok kowe iki. Sing nomor 5 wong sing mlebu swarga wong sing duweni akhlak apik. Lah ini salah satu tanda umroh mabrurah. Kabeh wong umroh niku Pak Mahmudi umroh niku anu lho Bu. Dawuh Kanjeng Nabi wal umratu hiya al hajj al asghar. Wong umroh niku haji kecil.
Jadi wong lek wis umroh ki wis kaji, tapi kaji kecil. Mula kok Pak Mahmudi lek nulisi H, tulung haji sing hurufe cilik. H Mahmudi ngono. Ha ini sing cilik. Ngono lho, lek H gede berarti haji, lek H cilik berarti umroh. Kayak kula barang iki aja tulis H gede, H cilik. Mergo aku wis umroh tapi rong kaji urung. Haji kecil. H ini sing cilik. Sampeyan lho Pak Mahmudi kaji ya oleh, tapi kaji cilik. Jadi culane cilik. Kaji. Lah napa namung tawaf, bareng terus sa'i, nggih ta? Bar niat, tawaf, sa'i terus tahallul. Penak umrah niku. Umrah niku penak. Pun. Lah wong arep budal umroh, budal haji niku disunahne slametan, tapi sing paling pas. Wong kondur umroh, kondur haji niku slametane lek wis kondur. Sing pas. Mergo Kanjeng Nabi dawuh, mboten, mergo Kanjeng Nabi niku pendak tindak kondur niku lek wis nyampe Madinah, dugi dalem. Kanjeng Nabi niku nyembelih unta, Pak. Artinya apa? Kanjeng Nabi lek kondur saking Mekah, Kanjeng Nabi ki ya slametan. Lah slametane haji, slametane umroh niku jenenge walimatun naqiah. Nyapa to wong mulih umroh, mulih haji kok dislameti? Nggih toh. Nyapa to Pak Mahmudi kok ngenekne tasyakuran umroh? Wong umroh niku wong bejo, wong haji niku termasuk wong bejo. Mergo nyapa beliaune tas kondur saking tanah mulia, ya kuwi tanah Makkah, tanah Madinah. Boten wonten bumi niku sing ngalahne mulyane Mekah Madinah. Teng Mekah niku ngibadah beda yu karo ning Pakel karo nang Blitar. Ning Mekah ning Masjidil Haram niku dibanding ning kene iki lipat 100.000. Sapa wong ngibadah nang Masjidil Haram niku dilipat gandakan 100.000, Pak. Sampean ngatamne Quran pisan teng Masjidil Haram kuwi padha karo ngatamne Quran ning kene ping 100.000 to. Jenengan jamaah teng Masjidil Haram pisan kuwi padha karo jamaah di luar Masjidil Haram niku ping 100.000. Niki lek kula damel taun ketemune 274 taun, Pak. Awake dhewe jamaah nang Masjidil Haram pisan nih. Kuwi dilipat gandakan 100.000 dibanding liyane Masjidil Haram. Lho koyo ngene kok mulai gak ditasakuri to. Sampean Jumatan ning Masjidil Haram pisan kuwi padha karo Jumatan ning luar tempat niku 100.000 kali. Ketemune sekitar 743 tahun, Pak. Masya Allah. Sampean sedekah 100.000 ning Masjidil Haram niku dilipat gandakan 100.000 padha karo sedekah 10 miliar, Pak. Lho lek ngono umrah niku murah. Kapan awake dhewe iso sedekah 110 miliar? Kapan? Nek awake dhewe gak ibadah umroh, gak ibadah Masya Allah. Loh, murah. Wah, kalau tak ngerti pinter Pak Mahmudi 33 juta. Ya Allah. Lah lek sampean ning kono engko sedekah teng mriku kan kathah to pegawai-pegawai teng Mekah niku. TKW, TKI niku. Sing tukang ngresiki Masjidil Haram, sing tukang ngresiki Nabawi. Niku sampean lungi 100.000. Niku ganjarane padha karo sedekah ping 10 miliar. Sedekah 10 miliar. Kapan to awake dhewe iso ngatamne Quran ping 100.000 iki lho. Lho sampean ning Mekah kok maca Quran sampe khatam pisan kuwi dilipat gandakan 100.000 padha karo ngatamne Quran ping 100.000. Masya Allah. Sampean zikir la ilaha illallah pisan padha karo zikir ping 100.000. Subhanallah. Niku lek awake dhewe iso ibadah umrah utawa ibadah haji. Wong ning Mekah iki enek barang jenenge Ka'bah. Ka'bah iki disawang tok wis ganjaran. Yo. Sampeyan ning Mekah iki mentelengi Ka'bah wis ganjaran. Mula sampeyan ki lek salat ning Indonesia, mripate ki sunahe nyawang gen sujud. Tapi lek jenengan salat teng Mekah niku sunahe jenengan nyawang Ka'bah, Pak.
Jadi enek barang iki disawang tok i ganjaran, siji Ka'bah, loro Quran. Quran iki sampean sawang tok wis ganjaran. Aja salah paham, besok malam Jumat sing yasinan do menteleng. Saking mulyane Quran. Nomor 3 sing disawang tok ganjaran niku sinten wong tua sampean. Nomor 4 sing disawang tok ganjaran ngapunten sapa? Wong alim, kiai, ulama niku nyawang tok wis ganjaran. Jadi enek barang-barang iki disawang tok wis ganjaran. Salah satune jenenge Ka'bah. Niku jek ning Ka'bah, niku jek ning Masjidil Haram. Mangke panjenengan dijak malih teng Madinah, enten masjid namanya Masjid Nabawi, masjid Kanjeng Nabi. Lek ning Mekah ngibadah dilipat gandakan 100.000, lek teng Madinah dilipat gandakan 1.000. Jenengan ngatamne Quran ping pisan padha karo ngatamne Quran ping 1000. Jenengan sedekah 100.000 dilipat gandakan 1000. Jenengan salat jamaah pisan padha karo jamaah ping 1000. Apa malih mangke teng Madinah jenengan iso ziarah makame Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi dawuh sapa wonge ziarah nang kuburku wajabat lahu syafaati, wong iki berhak untuk mendapat syafaatku. Inilah mulyane tanah Mekah, niki lho mulyane tanah Madinah. Pun muga-muga awake dhewe iso netepi ibadah umroh. Amin ya robbal. Muga-muga panjenengan iso netepi ibadah haji. Amin ya robbal. Nah, wong umroh niku Pak Mahmudi pingine mabrurah. Wong haji ki pingine mabrur. Lah umroh sing mabrurah, haji sing mabrur niku sing semerep mek Allah. Ning wonten kitab Bughyah didhawuhne, tandane wong umroh mabrurah, mabrurah iki ditampa karo Allah sing laisa lahu jaza ilal jannah, sing ganjarane iki mek swarga. Tandane wong haji mabrur, tandane wong umroh mabrurah niku mek sitok. Yarji'u minal umrah wa huwa mutakhalliqun bil akhlaqil mahmudiyah. Cocok karo jenenge. Tandane wong umrah sing ditampa karo Allah niku akhlake, ibadahe, kualitase lebih baik daripada sebelum umrah. Mek niku tandane. Sadurunge umrah wareng basa umrah sabar. Niku tandane ketampa umrah. Sadurunge umrah ki cuwatil basa wis umrah loman. Jadi sing ngeruh jenengan ketampa utawa ora umrah ya awake dhewe. Sadurunge umrah ora tau jamaah basa mulih umrah sregep jamaah. Niku tandane. Tapi lek panggah ya iki wis biyen sadurunge umrah ya ora patek jamaah, mulih umrah ya ora. Maune sadurunge umrah ora tau ndres Quran, mulih umrah ya ora ndres. Ini ku jenenge sami ugi sami mawon, silit babi dientup. Mula sing ngeruh umrah jenengan ditampi utawa mboten, haji ini ditampi utawa mboten niku ya sing nglakoni. Sampeyan delok kualitas ibadahe, kualitas akhlake, kualitas morale kok lebih baik daripada sebelum haji, sebelum umrah. Wah kuwi hajine mabrur. Oh kuwi umrahe mabrurah niku didelok sangka kualitas ibadah dan didelok sangka akhlakul karimai. Lek ngibadahi lebih baik, lek akhlake lebih baik, ya berarti niku hajine umrahe ditampa kalih Allah Subhanahu wa taala. Amin ya robbal. Nah, wong kundur umrah niku lek ndonga mandi. Mergo tak aturne wong umrah niku ya haji niki dawuh Kanjeng Nabi. Lah wong haji ki dongane mandi, mergo nyapa kesababan dongane Kanjeng Nabi. Lha nggih, Kanjeng Nabi ki lek ndonga Allahumma ighfir lil hajj wa liman istaghfara lahul hajj. Gusti jenengan ngapura dosane wong-wong sing haji, dosane wong-wong sing umrah. Panjenengan kabulaken dongane tiyang sing njaluk donga kangge wong sing mulih haji. Oh ngene wong sing mulih umrah. Mula wong mulih umrah, mulih haji ki dongane mandi. Mula ziarah umrah niku sing penting njaluk donga. Aja njaluk jilbab. Dong nggih aja njaluk sarung aja. Tapi kula winginane ya tasyakuran umrah mulih digawani sarung aku yo.
Tapi aku ora njaluk diwehi, gak njaluk Pak Mahmudi diwehi. Ora njaluk, winginane ning Kediri ya ngono dikai serban, ora njaluk diwehi. Ning di Pak Mahmudi mau. Ora njaluk di mula jenengan lek ziarah umrah njaluk donga. Yang kedua, lek iso njaluk lek enek nyuwun zam-zam. Zam-zam itu air istimewa. Enten dawuh zam-zam ki lek diombe tergantung sing niat. Sampeyan ngunjuk zam-zam kok niat ya Allah lantaran zam-zam panjenengan paringono penyakit kula saras, insyaallah diparingi saras. Ya Allah lantaran ngunjuk zam-zam panjenengan paringono kula enggal diparingi jodoh, insyaallah ndang diparingi jodoh. Jenengan ngombekne banyu zam-zam nang anake Gusti, jenengan paringono barokah zam-zam anak kula kali jenengan dadosaken anak sing salih-salihah, insyaallah kabul. Mula jenengan lek ziarah umrah, ziarah haji, lek diparingi nyuwung zam-zam, zam-zam ku jenengan niati sesuai keinginan panjenengan, insyaallah dikabuli kali Allah Subhanahu wa taala. Pun para hadirin niki ingkang saged kula aturne niki mangke sing donga Mbah Kaji kecil Mbah Mahmudi sing dongane mandi sampai kapan 40 dina. Mula lek Mbah Mahmudi nderek yasinan ku kon donga. Enek sing dawuh dongane mandi sampai wong iki gak nglakoni hubungan suami istri. Lek setahun gak hubungan ya setahun mandi. Lah kari kuat apa ora? Ndak muat. Pun niki ingkang saged kula aturne mulai awal hingga akhir menawi wonten atur kirang saya agungi pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.